ate sambele. Oh iya iya. Jangan usah kecut sambeli kemangi mangani bubar nyambut kami senadyan lawa tempi ningsi Se sekiri ngopi banyak tindi rokok nglinteng dewe nadyan mung manggon ana desa wetone ayam tandur ngumpul mereka ya ya. aku trimo wetone Pratama. keras kayaku lumpuh kang ngaketi sangka ketuku pipit lan rapuki mangan sak Yo, lo. sego sambel Ja. Se. Ya ya. enak apa wong urip ana alam dunya yen kakek rekoso urip rapi semuanya kutengani rapo lan ibuni sregep nyambut gawe aja lali Ate sambele. Sambele ate sambele. Sambele ate sambele. Sambele ate sambele. enak ra Mas Biasa. Enak-enak. padahal entuke ngulek kae Iya lho. tenanan kok. Heeh, iki kanca-kanca alhamdulillah iki mau pingantos sasmita saking para pinisepuh. Mas, mbok dicaosi langgam ora kita siji meneh. Enak Yo yo. nasab kejat sambeli kemangi mangani Permata. bubar nyambut gawe senadyan Se- lawa Yo, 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 yo. Se. Ah.
Setunggal lakon sambel kemangi mbak ini matur sembah nuwun.